seliramu pukulun Bramo coba dunungmu. Pusaka cakra iki apa ilang? Nek pancen ilang ki ana ndek kang dadi larine lho semono nek pancen munggah nang Suralaya dene iki tak jaluk bali ke pusaka iki. Terus no ana wigati apa? Dina iki kayangan jaluk pelalaning pusaka cakra kang munggah nang swarga luhur. Satirene ilang ana merca padha. Aja seliramu wani-wani munggah nang pengawak brojo takon bapanane pusaka cakra. Nanti menang poro golek oneng madyo podo. Laku golek oneng madyo podo onon di panggunane dunung no. Aku ora mangerti Kresno. Duh. Nek ora mangerti guna tanpa perlu aku duwe dewa seliramu. Lamulo. Munggah aku nang pengawak brojo perlu aku nempuake ilangin pusaka cakra. Temu saka dewa Suralaya dakti nemu ya saka dewa Suralaya. Abane Bathara Kresna randon golek pilange pusaka cakra handon arep ngrusak kayangan Suralaya. Gelem dina iki seliram tak balake bongko tak oncatake. Bathara Brahma, iyo. Wani balake Bathara Kresna bos nurit kejojotan Kresna seliram.
kan mah Bathara Brama ingkang sumedya ngawingkang rayi Bathara Sawera adi ora luput kang dadi aturmu pengamuk ing Bathara Krishna kaya dudu sepaini dewi adi menawi ngaten kakang mas panjenengan kula trimun guru sakuntawis kula ingkang ngrampungi kridaning Bathara Krishna seliramu kudu ngati-ati tapi Bathara Krishna jelas wis ora kena digawe sembarangan ya ora kena kanthi sembrono pun kakang gak melayu dipateni kenapa danok wujuding Bathara Krishna sapa kang maju nang prayudan aku Bathara Sukra Krishna enggal maju Bathara Sukra aja kakean kondo kudu ngati-ati leno pandulmu kena jangka mengkene otak candak pasai betaki lambini kawah condrom kok pecah temenmu Thank you.
Mulan meliti marang wujuding dewa mambang arep balekake Bathara Kresna semono rening aku ora mantep dibalekake nganti nganaki Pancaka Luwusana Gen ku Pancakara marang dewa mambang padha keplayu. Ora ana kang kuat tepandingan musuh wongkone aku. Ning rene aku munggah nang kahyangan Suralaya ora kepingin sedhi aku ngrusak ananing kahyangan utawa ngasorake dewa mambang. Kang tak sedhi omong kepingin aku weruh papan panggonane pusaka cakra. Nek pancen ilang ana ing mak bener ilang ana ing mak ya padha. Menawa pusaka iki dak krasan melu Bathara Kresna ana ndi panggonane ning nek pancen dhek mreca padha iki ora ana-ana sewu dimokalake pusaka dak balik nang kahyangan Suralaya mula dewa mambang wis padha keplayu dina iki prayogane aku tak nyuwun keparangan marang Pukulun Ratu ning Ratu Weskalir Pukulun Ratu ning Nyawa Jimat Papun den kula Kulo titapan jenengan Ratu Dwarawati pukulan ingkang wantuk minggah datang pengawak brojo. Panjenengan ingkang roko reksikane ka putra. Dos pundi Kakang Mas? Sinten ingkang kumawantun minggah dateng pengawak brojo? Sebab rikala reking kahyangan Suralaya rasa tala kados katumplek-tumplek. Wusana kula ngutus putra kula Bathara Brama ingkang kula utus ngeliti gelaring kahyangan. Ngantos wonten tengaraning bedhil kaya brondong surak ambata rupa. Sampun jelas menika wonten tita ingkang kumawantun minggah dhateng pengawak brojo. Loh, Yayi Guru ndadosake kawuningan panjenengan. Melom boten wonten ingkang kumawantun minggah dhateng pengawak brojo namung Ratu Dwarawati. Sri Nalendra Bathara Kresna Yayi Guru. Menapa to Kakang Mas ingkang kasuwun Bathara Kresna
kok ngantos ngawontenake bondo yudha mesadewa mambang. Menika neliti aturing dewa mambang. Kresna minggah dateng pengawak brojamung tetanyo icaling pusaka cokrinten landhep sewu. Ugi pusaka riak kumodo. Mila Bathara Brama ugi paring sumul bilih pusaka riak kumodo ugi pusaka cokrinten. Menika mboten minggah dateng kayangan. Ning Kresna hanempuh hakimiwah dewa Suralaya. Pinangge pusaka saking Jawata mboten pinangge saking Jawata. Kakang Mas Pukulun, Yayi Guru inggih. Menawi ngaten prayoganing enggal panjenengan timbali Bathara Kresna. Nggih kula mituhun dawuh panjenengan Yayi Guru. Kase kita yuganing ulun. Ratu Ndwarawati Sri Nalendra Bathara Kresna. Pukulan wonten menapa pukulan? Coba maro padane pun ulun Ratu Neratyo sekalian. Ning andeo duka mulilo pengamuk. Iki dewan kang awe sumur marang sliramu. Kasinggihan dawuh panjenengan sowaning titah ripaduka Ratu Ndwarawati. Sowan kula ngaturake sedaya kalepatan pukulun sampun ngantos kirang paling gunging samudra pangaksami. Tiyaya Kresna ora ana kang ngujiwani. Lho dina iki nganti ndadekake kageting para dewa. Mongga menang pengawak brajana perlu gawe apa. Pukulun. Minggah pun titari padu kok kalau minggah datang pengawak brojo tanpa nampi timbalan panjenengan sebab dinten mangke pusaka cokrinten landhep sewu menika ical boten kantenan pukulun. Kresna pukulun inggih. Seliramu nak wis tak terangake pusaka cokrinten ora kena digawe sewenang-wenang. Sebab ing iku pusaka tapak eyang. Tapak gaweane yang dewa gaweane Pandhi Manik Moyom Puromoyadi. Oh, pukulun ini. Ning rumah kula mboten kirang mangatos santos pukulun. Wusana icaling pusaka kala wau kula ugi mboten mangertos. Kresna pukulun ini. Rene ngilang iki dewa Igoranyi Pati. Malah-malah yora munggah nang kayangan Suralaya wujuding pusakamu. Mula prayoganing dina iki ayo munggah nang kayangan Pucak Sanga Likur daturake marang Kanjeng Rama Pukulun Sang Hyang Tunggal.
perlu ning aku supaya diparingi sumurup ana dilangi pusaka kaniku menawi ngaten kula mituhu dawuh panjenengan bubulun kakang Mas Reksi Kaneka Putra yayi guru wonten migati menapa dinten menika perlu kula anyuwanake Butara Kresna wonten ing pangayunaning Kanjeng Rama pukulun sang yang tunggal mila panjenengan jadi wonten ing kayangan Suralaya kula mituhu dawuh panjenengan yayi guru Kresna aja kesuwen ayo dina iki dak semenake padaring sang yang tunggal Rumiwah Bathara Kresna kersa minggah dhateng kayangan pucak 29 enggaling lampan seperapating nganti kayangan kaya Pandhu Dewanata Pandhu pukulan kasinggihan dawuh panjenengan kula titari paduka Pandhu Dewanata kula ngaturake sadaya kalepatan mugi pukulan paring ngugungi samudra pangaksami iya Pandhu ora ana kang ngujiwani ana perlu gawe apa mungganang kalangan pucak 29 menika ngaturake pusakaning Ratu Dwarawati pukulan ingkang kawestanan pusaka cakra sebab menika dipunanggi ngayati wonten ing Gatukaca. Dadi pusaka cakra iki kangge ngayati Gatukaca lakarping Bathara Kresna. Pekajengipun Bathara Kresna njunjung derajating dumo. Reneng Gatukaca menika dados senopati. Sedyaning Kresna badhe dipun perjayani sagetos senopati kala wau Dumawa wonten Bhuma Naraka Sura. Apa ya ngono Gatukaca? Pukulun leret awu panjenengan pukulun. Oh iya Pandhu.
iki kang kadurungan salah iki Bathara Kresna sijine wong tuwa kok anut-anuten lakuning bumi. Nek kaya mangkono kaya durung cukup lan cakep Kresna dadi wong tuwa. Pukulun inggih pukulun lalajeng dos pundi. Mula dina iki mundur iki Bathara Guru lan Kresna arepe munggah nang pengawak brojo. Rama pukulun amit kula ingkang minggah dhateng pengawak brojo Rama. Jatirayeno Kole janya tanpa sosat manu Ora luput iki Bathara Guru Rama pukulun inggih Rama pukulun seliramu bebarengan marang Bathara Kresna dina iki Bathara Kresna kok ngadep mono lho Kresna pukulan inggih pukulan lepatipun titari paduka Ratu Ndwarawati nyuwun sepunten sik pisan iki aku dadi sesepur mangsa kisinan lho iki Gatotkaca kok wis ana kayangan pucak songo lekur iki ora Bathara Guru ana perlu gawe apa. Menika ngaten Tarama pusaka ning Bathara Kresna ical mboten kantenan. Rening Kresna menika nempu mewah ingkang putra kula mboten mangertos. Mila lajeng kula sowan padha panjenengan nyuwun pitutur. Wonten pundi pusakane Bathara Kresna? Bathara Guru, nek Kresna takon pusaka coba nyimpang. Kresna. Pukulan inggih pukulun. Duh. Iki lho madhep mrene iki pusakamu. Waduh pukulun pinten lepat kula nyuwun sepunten pukulun. Oh kok paman Pandu pinten lepat kula nyuwun sepunten paman. Kresna ora salah Kresna sliramu bener kang nyalake kula sapa. Duh. Sliramu goleki pusaka cakra munggah nang kayangan pucak 29. Dong tumeka kayangan pucak 29 seliramu rumangsa ora madhep marang pukulun sang yang tunggal rumangsa kisinan kang kaya apa mangke to pukulun wau ngajeng kula menika manut aturing putra kula Bhoma Narakasura kepingin kadadosake senopati raning rikala pilihan kala wau Bhoma mboten dipun pilih kula kapure karudha paripeksa kandhak utus dadosake senopati. Lajeng kadang Pandhawa menika manut kakang Mas Prabu Baladewa mboten mlilani. Iku bener Ratu Madura Prabu Baladewa. Nggih, pukulun. Raning kula menika amrat dipun gubel milah putra kula Prabu Bhoma Narakasura. Lah mila ngantos kula nggugurake papan ing Gatotkaca. Wonten candi Saptarengga. Wusana kula tamaki pusaka cakra. Lho kok ical Gatotkaca sesarengan pusaka cakra. Mangerti pusakam kang diayataki semono ora luput kang nampani Pandhu Dewanata. Mula semono iku Pandhu karo sliramu separo basa, separo asra ngerti nek Gatotkaca iku kanjingan Pandhu. Oh, paman menawi ngaten pinten lepat kula nyuwun sepunten, paman. Iya, Kresna lan aku semono uga menawa salah karo sliramu aku njaluk sepura. Mulane wong dadi sesepuh ngono aja anut-anuten lakuning putra. Wong dadi pitu wong ngono nek anut-anuten lakuning bocah nom bandingane kaya patraping bocah cilik. Nggih, paman, kula ingkang kadungan lepat Kresna. Dadi lali-lali kudu para eling-eling.
Rening seliramu dipercaya marang Pandhawa aja sembarangan wong dipercaya marang liyan ngono Gresik. Nggih, Bu Kulun. Oh, dadi seliramu Kresna kang ngayatake pusaka cakra sedya mung gawe patine Gatotkaca. Lho kok wani-wani kating gawe patine Gatotkaca. Nggih, Bu Kulun, kula ingkang kadunungan lepat, Bu Kulun. Larua seliram kating gawe patine Gatotkaca dasu dingetno seliram nang kayangan pucak songo niku. Liku dupara eling-eling. Rening seliramu dipercaya marang Pandhawa aja sembarangan wong dipercaya marang liyan ngono Gresik. Nggih, Bu Kulun. Oh, dadi seliramu Kresna kang ngayatake pusaka cakra sedya mung gawe patine Gatotkaca. Lho kok wani-wani kating gawe patine Gatotkaca. Nggih, Bu Kulun, kula ingkang kadunungan lepat, Bu Kulun. Larua seliram kating gawe patine Gatotkaca dasu dingetno seliram nang kayangan pucak songo niku. Rama lajeng dos pundi Rama? Bathara Guru. Nggih. Iki kang kadunungan salah iki seliramu nggih, Panjen. Lalepating kang putra dos pundi? Gatotkaca jagung. Kang bisa ngilangi kelilip kayangan Suralaya rikala kaunggan Ratu Simbar Manyura Raja kala berjuna. Lah semono rikala Gatotkaca dipilih dadi senopati Ngalaga, seliramu aweh tandha panengeran apa marang Gatotkaca? Rama tekse dereng kula tengeri, Rama. Lho nek kaya mangkono oleh ngepek putra Gatotkaca, oleh ngepek jago Gatotkaca, ku mung nek ana parigawi. Dadi nek ora ana parigawi tanpa para openi. Lamula dina iki rening Gatotkaca ku para anggep jagung. Lan pupone Bathara Nrada aku kang njalukake tetenger saka sliramu. Gatotkaca para tengeri apa para paringi apa? Rama Pukulun. Menawi ngaten menika Gatotkaca kula paringi sesimbul satunggal Rama Pukulun. Kang kawastanan simbul kencane kang darbe mripat kumala. Nah. Iki peparingmu wayu simbul kencana kang duwe mripat kumala. Kresna. Pukulan kasinggihan dawuh panjenengan kula, Bu Kulun. Iki pusaka mu cakra tompon. Nggih, Bu Kulun. Kula ingkang sumedya nampi pusaka cakra. Lho. Kok nganti oncat nang kayangan pucak songolikur? Kok aku dak munggah nang kayangan pucak songolikur mesti nedak tinemu pusaka iki. Kresna. Nggih, Bu Kulun. Iki Bathara Guru awet tetenger marang Gatotkaca rikala dadi senopati Ngalaga ditenger wayu simbul kencana kang duwe mripat kumala. Lamula sapa ae kang gugat Gatotkaca dadi senopati aja leng gugat nang sliramu. Kon gugat nang kayangan Suralaya utawa kon gugat nang kayangan pucak song likur. Iki titah kang bosen urip Gresna. Nggih, Bu Kulun, menawi ngaten kula mituhu dawuh panjenengan. Lah dinten menika wujude simbol kencane kang darbe mripat kumala. Iku tampana ing Bathara Guru. Menika Bu Kulun sesimbuling Gatotkaca. Iya Kresna dadi nek ana titah kang gugat Gatotkaca dadi senopati. Aja leng gugat nang sliram kon munggah nang kayangan Suralaya tak banjurute ana kawacandra muga. Nggih, Bu Kulun, kula ingkang nampi. Lamila dinten menika rening kula ingkang ngasta simbol kencane ingkang darbe mripat kumala ingkang menang ngasta ngregem menika Gatotkaca. Gatotkaca. Woka singgian dawuh panjenengan. Mulai ke peparinge pukulun ratuning nyawon. Diaran wayu simbol kencana tompon Gatotkaca. Nggih kula ingkang sumedhot nampi wo. Inten lepat kula kemawon nyuwun sepunten miwah panjenengan. Iya Gatotkaca. Lamila pukulun lajeng dos pundi pukulun? Gatotkaca. Dina iki seliramu mudhun saka kayangan pucak songo likur. Nggawa wayu simbol kencana kang duwe mripat kumala. Iku persasat wayu nira nggir. Pukulun inggih. Lamula dina iki seliramu marang makmu Bathara Kresna wis mudhun. Nang keraton Ngamarta
supaya dadi tentreming pendhawa. Pukulan nyuwun tambahing pangestu, pukulan nyuwun tambahing pangestu kelilan kendhekan tambahan. Kang ati-ati. Iki dino kayangan Suralaya selak komplang seliramu wis bali nang kayangan Suralaya. Pandhu semunuga pukulane nggih. Seliramu bali nang swarga trantunan pandhu nggih pukulun. Rama pukulun nyuwun tambahing pangestu pukulun kula nggih nyuwun tambahing pangestu. Haryo kaki Prabu Gatotkaca ingkang sampun nampi wayah simbol kencan ingkang darbe mripat kumono ing kalih ponang carita njujug pasiniwaksanan. Kaki lampan roman daping wayu simbol kencaning kang darbi mripat kumolo. Sekaping cari topurwa tiangaring gedatan wonten sesangkutan satunggal menopo. Kawan terenggai genteng koco gempali pager botol lunglungan ingkang punggel nenggi tomapan buter. Malaring gitingkang nandung sungkolo kawuli akingkang pejat dan gesang akingkang sakit dan sarasaki. Sekapeng carita purwa dalang kondo bone mut purwa deksinani. Emut namane wong iling purwa kawitan deksino pungkasan. Rikolo mimitin dalang ingkang denwaroi kaki danyang ni danyang danyang kambar so disungriki. Bibare wayangan dalang wenang ucap kaki danyang ni danyang. Tinten menikonggen kulo ngelampai ngringit
Renggitan wontening balik gede teru pagung sampun cekap wontening lampan. Mila panjenengan ingkang kula aturi saha mboten kula aturi. Ningali nggen kula renggitan mirengaken nggen kula crita bibare anggen kula renggitan kedah panjenengan wangsul ten papan panjenengan piyambak-piyambak. Kang saking wetan panjenengan wangsul mengetan sak momongan panjenengan sampean wangsul mengetan. Ingkang saking kidul panjenengan wangsul mengidul. Kang saking kilen panjenengan wangsul mengilen ingkang saking ler sampean wangsul ngalir. Ning ingkang wonten ing tengah sampean tliting balik gedhe tara pagung bibaring ngenira ringgitan sampun ngantos wonten lembut ingkang kantun. Malah ingkang picak sampean tuntun ingkang lumpus sampean gendong. Leres rawu panjenengan kula ngangge kukuse menyan seto bibare wayangan tondo pangeran kula kekayon. Tancep kayon bubar wayangan katon semburating sutra ijo saka kayangan. Thank you.
Thank you.